Siap. Orang pati. Piye keadaannya lingkungan piye piye. Ya iki sing masalah ya sing marai pemikir aku rada ora pati bener kan guru-guru lingkungannya dhewe iki. Ana apa isu apa meneh. Wer umat ordul. Wong sing canom sing metabel sak karepe dhewe iki. Piye piye. Ki nyapon meh. Wingi kan anak pitik ilang. Oh, ngene Yusri kuwi ta? Iya, ngene Yusri lah. Yusri iki jujuke isu-isu moro nyanggon aku. Ngomong jarene iki pitike ilang loro. Adabmu lho, tolahmu lho, biayaan ra karo-karuan kowe ngono jebang bae. Nom-noman opo kowe iki? Opo to, Pak? Opo sing kleru teko aku? Kok ra enak omonganmu? Kowe iki lho. Opo neh? Kowe iki lho, Mat. Kowe iki cano. Kene iki ya wong tuwa sing dianggo ungguh opo piye, alus. Nyapa wong tuwa apa piye lho kelakuanmu demit. Jajal lungguh kene. Aku salah opo? Aku ngurgeno opo nang sampeyan? Sik to. Kowe iki nom-noman. Nom-noman kaplak pisan. Lha iki sing dianggo nggo tata krama. Oh karo sing tuwa ngene iki terus yo piye apa piye ngono. Nah, ngowe contoh. Sing nom-noman sak ngisormu iki obah. Tatakamu wis ora karo-karuan. Meluk jaman Pak jenenge saiki nek sampeyan arep njaluk dihormati kurang piye aku. Enek opo, enek masalah opo ning desa. Aku yo wayahe ngene yo wis. Melu ngene, enek wong kenduran yo melu. Sik kurang opo aku? Yo kurang. Yo ora kok njaluk piye-piye, Mat. Iki enek isu sing ora karo-karuan. Aku yo ora kok njaluk dihormati, tapi matamu iku lho. Lingkungan koyo ngene, kabeh munduk-munduk kowe war-war. Jalukanmu piye? Lah aku terpengaruh kanca-kancaku minum-minuman ku ngono kuwi lah aku saiki piye maneh jamane koyo ngene lho aku wis nek sampean njaluk dihormati karepe piye te omong ngono te kowe iki RT karepe ngene lho iki mau isuk mau aku diparani Yusri ngene saiki tak omongi ya isuk mau Yusri kuwi goleki aku pitike ilang loro. Lho, se. Sampean ngomong ngono kuwi kok ning ngarepku. Ngono kuwi secara tidak langsung nuduh aku. Lah tra iya. Mergane nyapa? Nom-nomane ning kene sing kena dienggo sawang iki petakilane sing ora bener ya gur kowe dhewe. Wis ora ngurmati wong tuwa, ora duwe angga ungguh, pacaan kaya preman, kelakuan ra karo-karuan, mendeman. Apa ra isin kowe iki ngono kuwi terus? Ngono lho. Juro kae Pak RT. Ya. Kelakuan ora bener, pacakmu ki kaya preman. Kowe dideni cah nom-noman ngene, kudune malah kuwi kanggo kesempatan noto bocah kene, ngono lho. Aja malah ngewahi contoh sing ora tau bener ae. Numpang motor blayar-blayar turu rakan. Ben roh Yusrine kuwi engke lho, kuwi isu lingkungan sing kudu dilurusne. Piye? Nah, perkara pitik mau sik kuwi. Kok kowe iso pitik loro ilang. Saiki nek trae kowe bener-bener ora njupuk. Golek ana malinge. Cekelen. Nek terah pikiranmu negatif nang aku kabeh tak gelekane sapa sing njupuk. Pitik kuwi. Yo. Pitike yo isrine ilang piro? Ilang loro. Ilang loro kuwi sing nyolong dua. Sing nyolong iki lho. Lha kok iso malah kowe iki piye to, Gus? Piye to ceritane piye? Iki jeneng bener piye iki?
Iki kon ngomong nek aku ora iso, aku trimo beres. Trimo beres piye maksude? Piye to, Gus? Lha iki wong tuwek nggo panutan kok iso malah kaya ngono kuwi piye? Sik. Kudu Agus iki. Agus iki, Agus ijine. Ponakane Agus. Sing nyolong iki. Terus aku sing ngedolno. Lah nek mung ngedol nyandi nang selepan. Payu piro? Payu 32. Kek kok nggo apa? Nggo ini. Astagfirullah. Duh. Lah piye? Rong dina ora mimik. Astagfirullah. Kek tuku apa kuwi? Mimik apa kuwi? Banyu putih. Alah, sing mari mendem-mendem kae. Iya. Astagfirullah. Duh. Wis tuwek lho. Ya. Tak omongi, tak dudoi. Nek liwat numpak montor, contone ora usah blayer-blayer. Alon-alon utawa luwih apik dituntun. Nggih, monggo, Pak. Utawa nyuwun pangapunten, nyuwun sewu. Ora gremak war-war. Ratane mbahmu opo piye? Oh. Intine sampean iki njaluk dihormati ngono. Ya sak mesti ya mesti wong tuwek kok. Lah wong grup dorang dorongan yang njaluk dihormati. Nek pengen dihormati. Kae lho. Munggah cakak bendera. Bocah cilik, bocah gedhe kae wong sak desa iki. Hormat kowe-kowe kabeh. Sik iki piye iki? Munggah cakak bendera kono. Amber ben dihormati. Ora aku tok sing hormati. Omonganmu kok empuk kaya roti. Ya jawab ana contone jawab. Lah ayo tak nek conto. Piye sik piye? Wingko titan ono nek trek wir lanang tenan. Ayo. Ayo. Iya. Zaman saiki. Yo, apa kae lho? Zaman iki pemuda zaman saiki.